Aduh dia jangan di sini loh, dia aku takut nanti aku mau jadi mermaid gimana? Mermaid dugong. Oh niki kakek gaya pola. Menang jel, aku sing ngomong. Ayo, gas pandangan. Di aku udah jadi mermaid di gimana ini di? Dugong. Wow. Udah lari lanang telu itu. Ayo kabeh gitu. Gaya apa di? Koyo darah makane kok kadal kabeh jel. Ayo jel, tetep jel. Bismillahirrahmanirrahim itu amin. Dikit loh. Tak jolo rek. Au, sok asik bang. Kateli. Aku nyerocos ya mama. Aja mendukur jel. Aku kademen iki meh aku dadi dugong. Bentar di. Au. Jangan kowe. Ngono iki, Wak. Jel kon ngerti jel sabene kan aku main badminton sih. Ambek jalu, ambek. Hah? Ambek sapa jenenge? Ambek arek-arek iki yo. Karo ngono. Apa aku ambek kancamu sejel. Kalau mau anak mau gendene kolor. Kono iki ndi? Lor apa kono? Konon. Ayo cepetan jel aja Gak tahu aku. Pikir kono ya meron ngene. Ayo aku melok terus tak nang. Aduh gak koyo kadal ngene ya. Siapa sih emang kenapa kamu kok bisa musuhan? Wiwis jenenge Wiwis. Emang kenapa kamu kok gak suka? Aduh iku mesum raine koyo kadal kabeh iku kok boyo. Mari ngono ya. Nomor teko suwen ya takok nang. Najis raimu koyo kadal. Astagfirullahaladzim di emang suka gitu tadi. Ya seneng sabene adik kelasku mede entuk jel. Gak percaya kon. Apa aku sabene ngomong ngene. Ayo aku melok raketan. Anu sing kalah tak sayang lu tak raimu kok codot pengen. Oh my god, ekorku udah kering di. Sancuk dugong. Au abang. Au imut. Jel kene kon jel tak dudu hasilnya. Iki pertama au dicokot. Au. Anjing gede nih Wak iki. Pertama iwak iki. Wah, gede Iki jenenge amat. iwak sapu-sapu. Iwak Anggap aja iwak anu guran. Aduh licin. Kedua udah iwak mati tadi. udah mati wong mati dicokot. Sama? Anu ambek mas apa jenenge kok Tony. Au aku sak jam ya teh anu. Nyatek iki jahat. Wes, ambilin. Iku jemen ayo gantian. Enggak. Au. Aduh iwakku aduh. Waduh ada di pangan iki sakit jangkrik. Udah masukin. Lolos kabeh wae. Gancok. Jadi kok saringan. Lah golek iwak kena Wah. Masih wae. Loh, Ada gua banyune. Iya. Tapi karo situ gedene. Apa golekno? Cok, hilangno, Cok. Alhamdulillah entuk gede. Apane sapa sing gawe banyu meneh? Ngono mau omahe kok ngomong kok kongkon kenal lek di iwake ceblok kabeh aku sing ngomong golek meneh. Ayo meneh.